Reng. Reng. Goleki bapakmu iki lho. Irunge padha ki ora. Bapak. Lho, kuwi goleki anakmu ta kowe iki lho irunge padha. Apa iya? Anakku piye? Weh, ngomongi kok. Ayo ngomong. Bapak. Bapak neng unjaran luwe banget ora ketemu anak lanang kowe mbiyen tak tinggali bayi bareng saiki kok wis tuwek kaya ngene. Bapak. Njaluk duwite. Aja nyumelang aku natyaning pakku jalan bandaku tak delikke kabeh. Bandaku tak singetake kabeh nyoh nek butuh duit pirang ewu. Nyoh sampean ana. Matur nuwun, Bapak. Matur nuwun. Ngene tak gendong li Ora suci. bareng ngerti gendong bapakne kok ora sudi. Oh, ngamunyi nutu anakku. Kowe ngamunyi ngarep-ngarep bonyong nyurani sik to. Yo gak omong. Ngapusi kae dudu anakku. Kowe ngarep ngeruk bandaku. Kae menungsane jen pondok karo aku ning anakku. Nang padha karo aku ning dudu anakku. Aku ora nrimake. Ayo nimbalike apa ora duwite? Ora kletak-kletak. Ora wis godolanan. Iki ki ya menungsa. Iki titahing Gusti. Ngerti omonge bindeng kok diirunge dingak-ngakke. Wis tak tentremke kowe ora usah nggowe cecenan pateni malah wis tentrem. Sakake.